Kabean e manungso ning alam dunya mesti duwe cerita kang ora padha siji lan sing liya. Ana sing tumunung bejo dalakone mulya, nanging uga ana katone mata uripe rekoso. Mulya utawa rekoso aja ndadekake prasangka, amarga iku mung coba ganti titip ne manungso. Sing luwe api nerimo ora usah atine resulo, nyuwun marang kang maha kuwasa muga kuat lakoni cerita. Lelakone mulya, nanging uga ana kang katoning mata uripe rekoso. Ake prasangka amarga iku mung coba kanthi titipne manungsa, sing luwe apik nerimo ora usah atine ngresula, nyuwun marang kang maha kuwasa muga kuat lakoni cerita. Prasangka amarga iku mung coba ganti titipne manungsa, sing luwe apik nerimo ora usah atine ngresula.